Para manungsa ingkang rentah kita supaya ngedohi dosa. Di timur matahari mulai berjaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Bergiatlah berkumpulan, ini rahmatnya Tuhan telah dilimpahkan. Syukurlah, syukurlah, syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah, tegaklah, tegaklah berdirimu. Siapa didengar kawanku setia membela agamanya, Islam agamanya kuatlah bersatu. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya. Mulya kakara titik agama, sebab kita enggal padha angupaya. Yen ana kersa bisa kena coba, kudune manungsa ya iku pancen tumiba. Nanging kita ora ngerti tata-tata, atur wilujeng ingkang sami rawuh. Ingkang rawuh mriki aneh miwa sapa, kita ngormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad, Nabi kang pungkasan. Tinggi gunung yen ana kampung Melayu, sarung melingkar di pinggir kali. Sarang burung di puncak kayu. Saya melihat terlalu tinggi. Ini negeri namanya Jawi. Kalau agami nama Islami, agami Islam sudah ya terang. Asal dawuhe dari pangeran. Ayo pro kanca ngawruana, rukun Islam yaiku 5. Syahadat loro rukun kang siji, bisa sira kelawan ngaji. Ape nyepindone nglakoni salat, kaping telune bayar zakat.
aja susah yen kono poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa tentunya ngelingono yen wis manggon ning pendoso